Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Tok HS kanthi irah-irahan golek utangan. Manggon ing omah Sewan pancen rekoso. Aku klebu ewane wong sing kebangeten. Kewan wae padha duwe panggonan. Lah aku malah ora duwe panggonan. Persis kaya wong tuaku. Sakjeke urip ya mung manggon ing omah Sewan. Beda karo kanca-kancaku. Wong tuane bisa marisake omah. Lah wong tuaku mung marisake ora duwe omah. Sejatine atiku nelongso mung bisa nyewa omah cilik. Minggu kepungkur aku menyang Surabaya. Keperluanku arep golek utangan kanggo nyewa omah sing rada gedhe. Pangajapku kejaba rada omber uga karepen diajeni dening tangga kiwa tengen kene. Ben dikira aku wis mundhak pangkat. Mula uripku sekeluarga kudu ana kaceke, ora mung ngene-ngene wae. Sing tak jujuk Mas Mardi. Mas Mardi iku mitra raketku wiwit cilik. Dheweke wis suwe mapan ing Surabaya nyambut gawe. Pangkate klebu lumayan. Saka petungku uripe wis kepenak, duwe omah dhewe. Aku mbayangake nginep sewengi ing omahe wong sugih. Mas Mardi bungah banget nalika aku sonjo ing omahe. Aku ditanggapi ing salah sijining kamar sing umpel-umpelan. Sawise padha ngabarake keslametane dhewe-dhewe, aku banjur takon. Mbak Yu ana ngendi kok ora ketok, Mas? Oh, ayake wae lagi menyang warung blonjo golek beras. Oh, cedhak apa adoh warunge? Cedhak kok. Mung wetan omah kono. Wangsulane Mas Mardi. Omah gedhe iki kagungane sampean, Mas? Ah, dudu. Iki omahe wong liya, aku mung nyewa. Oh, pangiraku iki daleme sampeyan. Amarga wis suwe nyambut gawe ing kene, njur pangkate klebu dhuwur. Walah, Dik, pangkat apa? Aku iki mlebu metu olehku nyambut gawe. Nyambut gawe sing sepisanan, bayarku ya wis lumayan. Jebul pabrike bangkrut. Aku banjur nyambut gawe ing toko. Kuwi ya ngono, tokone bangkrut meneh. Sing pungkasan iki aku nyambut gawe ing pabrik sepatu. Bayarku pas-pasan. Dadi omahku ya mung nyewa terus ngene iki. Omah gedhe iki disewa kabeh, Mas? Ya ora, teneh kepenak nyewa sak omah. Sing tak sewa ya mung sak kamar iki. Aduh. Sekamar kanggo sekeluarga. Lah iya, kamar iki dienggoni wong 5. Aku, bojoku karo anakku 3. Dadi umpel-umpelan. Tobat, pangiraku mleset adoh banget. Tak kira Mas Mardi wis dadi wong sugih kaya sing tak bayangake. Kamangka aku mrene iki arep golek utangan. Jebul sing arep tak utangi malah uripe rekoso. Nanging aku tetep nekat arep nembung nyilih duit. Sapa ngerti duwe celengan akeh. Mas Mardi tak jak ngobrol ngalor ngidul dhisik karepen atine longgar. Yen wis longgar tur yo seneng, mengko mesti bakal nyilihi duit aku.
Dek mbiyen omah gedhe iki tak sewa, dadi aku merdika banget. Nanging suwe-suwe sing duwe omah njaluk tambahan sewan. Rehne aku ora kuat mbayar, banjur omah iki diparo. Sing separo disewake marang wong liya. Sing nyewa mbiyen keluarga muda sarimpit, durung duwe anak. Sing nganyelake pendak dina padu terus. Yen esuk kekarune metu saka omah, empuh nyambut gawene apa? Aku ora takon. Wayah sore sing wedok mulih dhisik, tengah wengi sing lanang lagi mulih. Gek bojone yen turu ndablek banget. Dadi oleh ndodhok lawang kudu sing seru. Mesti wae wong sak omah tangi kabeh. Kuwi durung yen pinuju padu ing tengah wengi. Aku sak omah kelakon ora turu nganti esuk. Yen lagi padu, anak-anakku padha wedi. Kupinge banjur ditutupi bantal. Kamangka batale mung loro, dadi bantal loro kuwi kanggo rebutan bocah telu. Perlune kanggo nutupi kupinge. Mas Mardi mandheg sedhela unjal ambekan. Nanging saiki aku rada tentrem amarga wong mau wis pindah panggonan. Sambunge Mas Mardi. Yen ngono, omah siji iki kanggo ijen. Maksudku sampeyan sekeluarga. Iya, sawetara minggu. Lebar kuwi banjur ana wong nyewa maneh. Sawijining keluarga duwe anak siji, isih sekolah SD padha anakku. Nalika anakku sinau, anake wong kuwi uga sinau. Nanging sinau pelajaran kesenian, ajar nyuling. Anakku keganggu anggone sinau. Saking anyele anakku njerit-njerit sisan. Ngerti anakku keganggu banjur oleh nyebul suling rada alon. Durung tutuk anggone padha ngobrol, Mbak Yu Mardi teka saka blanja. "Welah, ana tamu agung ta iki. Layak prenjake ngganter wae. Rak ya sugeng ta, Dik, rawuhe?" "Pangestune, Mbak. Ora ana alangan sawiji apa." Mengko nyare kene wae, Dik." "Ya kudu nyare kene, suwe ora ketemu, Ce," sambunge Mas Mardi. "Iya, Mbak," tumanggapku. Karepku ya ngono, pancen turu kene. Nanging badanku tuwuh tandha pitakon, njur aku arep diturukke ngendi. Wong gone rupek banget. "Ndang, digaweke unjukan, Bu." "Gorokanku wis garing, Ce. Iki mau wis suwe anggone ngobrol." Mas Mardi perintah bojone. Mbak Yu Mardi banjur ngurupake kompor arep nggodhog wedang. Nggodhoge ya ing jero kamar kene. "Mbak Yu, yen liwet ya ing jero kamar kene?" pitakonku. "Lah, ana ngendi meneh, Dik? Papane ya mung kene iki. Kamar serbaguna, kanggo pawon, kanggo turu, lan kanggo nampa tamu," wangsulane Mbak Yu Mardi. Ora krasa wayah saya wengi. Mbak Yu Mardi lan anak-anake wis padha mapan turu. Kasur siji dienggo wong papat. Mbak Yu Mardi karo anake telu, umpel-umpelan. Aku karo Mas Mardi isih nutukake ngobrol. Bareng kahanan katon sepi, tak wanek-wanekake nembung utang duit. "Walah, Dik, aku dhewe yo kecingkrangan, apa yo tegel arep nyilih duit marang aku. Yen aku duwe mesti tak wenehi. Gilo mau wae olehku entuk beras, ya mung utang ing warung wetan kono." Perepet. Rasane raiku kaya dibeset. Krungu wangsulane Mas Mardi. Mengko gek aku mulihe ora disangoni ya. "Tak kira sampean mrene iki arep ninggali duit apa ngutangi aku, Ce?" guneme Mas Mardi. "Walah, Mas, sanguku mepet. Mung cukup kanggo mulih wae. Kuwi mono ora cukup nggo tuku mangan karo tuku udut ing dalan," kandhaku.
Nyangoni aku ya ora ana, Mas. Pitakonku. Ora ana, Dik. Bayarku wis tak jereng-jereng mung cukup kanggo mangan. Wah, cilaka banget aku iki. Yen tak terusake ngobrol ya tanpa guna. Luwih becik aku turu wae. Eh, aku wis ngantuk Mas. Aku turu ngendi ya? Mas Mardi banjur njejer kursi kayu cacahe 3. Sare kene wae, Dik. Aku tak turu ing jubin, papane ya kaya ngene iki. Dadi sing gedhe pangapuramu ya, Dik. Aku banjur mapan turu. Sakjeke urip lagi iki aku turu ing dhuwur kayu. Senajan wujud kursi, rasane adem, boyok krasa pegel. Mending turu ing pos rondo. Senajan jubin nanging dilemeki kloso. Awak rada anget. Wah, lemute bengi ngubengi kupingku. Kulit tangan lan sikil nggo jujukan lemut. Dadi pating plentung, gek rasane gatel panas. Aku klisikan ora bisa turu. Mata tak remke ya angel turu. Bareng krungu jago kluruk wayah esuk, aku gage menyat saka kursi. Sewengi deg blas ora bisa turu. Ora kaya pangiraku sakawit. Ing omahe Mas Mardi, aku bakal turu angler ing jero kamar gedhe, kasure empuk mendut-mendut tur nganggo AC. Jebul dikon turu ing kursi kayu sing atos tur adem. Awakku rasane kaya remuk-remuk. Medun saka kursi, ngadegku ora jejeg. Gentheyong kaya arep tiba. Sirahku buyer amarga sewengi natas ora bisa turu. Sawise sarapan aku banjur pamit mulih. Tekan ngomah isih disyukurake bojoku. Syukur, remuk kabeh awakmu. Arep golek alem tangga ndadak gentayangan tekan Surabaya. Endi asile? Mung lara kabeh to awakmu? Wong kok kakehan panggayo. Wis to, Pak. Manggon omah iki wae wis kepenak. Kok ndadak arep nyewa omah gedhe. Manggon omah gedhe iki ragate ya gedhe. Bayar listrike ya akeh. Olehku nyapu ya kemeng. Mengkono ucape bojoku. Aku ora wangsulan apa-apa. Ngrumangsani salahku. Yen tak gagas, pancen bener kandhane bojoku. Urip ngono kudu prasaja. Yen nuruti kekarepan malah dadi rekoso dhewe. Bisa nyukupi kebutuhan urip wae wis alhamdulillah, wajib disyukuri. Ora perlu nggayuh sing ora sakmestine. Karipta dening Tok HS. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 51 tanggal 21 Mei 2016 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.